niki kok udane deres temenanan. Dados karena deres temenanan niki kadose nek ngaji nggih kadose mboten fokus niki Pak. Diiringi kali lep niki tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah niki malah wonten sing pun jemput niki bojone siapa jajal? Matur nuwun niki sayang anak dan istri tentunya niki pun nonton sing dijemput. Jane kula jatah ngaji sampai tong-tong bleng adzan maghrib wonten mriki. Tapi kok ternyata niki jawahe rada banter tenanan Pak Ustadz Nasirin. Pak Ustadz Nasirin. Ah, siapa di Pak Ustadz Nasirin? Loh. Jenengan Pak Ustadz Nasirin. Panitia juga. Ya Allah, niki dos pundi wong udane deres kados niki Pak Ustadz. Monggo kersa kula. Nggih, soalé kok niki pangapunten sanget. Suwantene kula nggih mboten patoso jelas. Senajan niki umpamane amplope kula dipotong nggih mboten napa-napa Pak Ustadz Nasirin. Saestu niki amargi jawahe tenanan banget niki. Lek maringi murah kok disertai angin barang. Niki dalem nyuwun ikhlasipun lho Pak Yai nun sewu dos pundi nggih. Amargi niki ya tampuh barang niki. Nggih Pak Yai, niki saestu nggih. Cekapan mawon. Oh, lanjut mawon. Nderek kula mawon. Lah niku sing kula mumet kula niki. Soale ngapunten sangat kok jawahe dilanjut napa dos pundi niki sekedap jam pinten niki. Lanjut subhanallah. Lah niku nek jenengan lanjut ternyata Gusti Allah nggih maringi pirsa alarm barang niku. Nggih, soale niki jawahe ageng tenanan. Kita wau kula pun matur niku bukan hadis tapi panci pangandikan man arafa nafsaha man arafa robbaha. Nek iso maca karo kemampuan dirinya sendiri berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Bukan berarti jawah niki Gusti Allah mboten ngridoni pengajian mboten. Justru diantara waktu mustajabah untuk berdoa niku adalah ketika turunnya hujan. Yang kedua wong sing lagi puasa. Lah niki jenengan saweg saum, saweg puasa, saweg soim sesarengan plus diparingi jawah insyaallah niki doane kula panjenengan sedaya dipun ijabah. Nggih pun menika jawah sing betul Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala ramadhana syahru siyamal mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Sukirman ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Hafid Ismail ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Mukhtar Hudori ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mahfud MD ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Sobirin. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Dardi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Margodadi Sida Mulya
ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun saestu boten ngirangi ros takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Wanareja Bapak Babinsa mewakili saking Koramil Kecamatan Wanareja ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja para punggawa-punggawaring praja aparatur pemerintah Desa Sidamulya. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suwarno selaku Kepala Desa Sidamulya atau yang mewakili beserta perangkatnya, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Sidamulya, mugi-mugi Bapak Kepala Desa ndang enggal kaparingan saras kawedangan dipun paringi sehat walafiat Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Nasirin dan seluruh keluarga besar Jam'iyah Mushola Baitul Muttaqin, khususnya warga RT 03. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitia setunggal RT yang semangatnya luar biasa ngawontenaken pengawasan menika sedaya warga lebar panen mesti nderek nabung kangge kegiatan pengawasan dinten menika. Dados niki judule pengajian dalam rangka barnenan. Laras niku nggih. Saleh ngapunten Yai wau dalem tanglet. Pak niki pengaosane dalam rangka nopo pripun nggih Mbak mumpuni roja ora kebagian jadwale mumpuni ngelamar pas nggo bulan mulut ya ora keduman nek bulan Syawal malah jare nunggune kon 3 tahun. Dados niki pokoke pengajian dalam rangka nanggap mumpuni barnenan. Nikilah kami warga RT 03 tepuk tangan sepindah malih kangge guyub rukune warga masyarakat RT 03. Mudah-mudahan sedaya Jam'iyah Mushola Baitul Muttaqin warga RT 03 dan sedaya para agnia dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparingan dzurriyyah sholih sholihah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Sidamulya, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat ingkang kula hormati, keluarga besar Majelis Ta'lim se-Desa Sidamulya ingkang kula banggaaken, mboten supe dumateng Jam'iyah GP Ansor rencang-rencang Banser ingkang kula hormati lan sedaya keluarga besar Ibnu IPPNU Pemuda Karang Taruna wonten ing tlatah Sidamulya ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Jamaah Maulid Simtuduror Jam'iyah Rebana saking santri Sidamulya ingkang tansah kawula mulyakaken lan sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah Sidamulya. Wabil akhos dumateng sedaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang nembe rawuh ingkang sami duduk lemprakan senajan ora keduman snack jajan. Insyaallah puasa sedanten nggih. Alhamdulillah niki jan pengajian sengaja modale mandan ngirit. Senajan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan seta ra bakalan doyan dedemi tarandulit melantir ora mampir nyeplat raklet grandong ora condong banaspati ili ora pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, mengko pengajane tuntas, Ustadz Sukirman jaluk diambung. Ya diambung garwane. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu 'alan nabi Muhammad. Pangapunten Pak operator sound system, kula nyuwun bantuan cobi suara ehone niki kali efeke diicalaken mawon. Diicalaken niku dihilangkan. Jadi jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping.
pol diicalaken niku Pak suara efeknya. Nah terus maning malih di tesi ana kados niki mawon wis aja diutik-utik maning. Karena pangapunten sangat bapak-bapak suarane kula niku dasare serak-serak berserakan. Nek ngangge ehok malah biasane mboten patoso jelas. Nek ngeten niki malah asli suarane mumpuni, betul. Laras. Wis aja diutik-utik maning Pak Operator Sound System sing ali-aline sakeong-keong. Niki saking Anissa Audio Sound System. Matur nembah nun sangat, mudah-mudahan sound sistemnya tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala katsirim minan nas as-sihatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso nggih pun menika nikmat sehat kalih nikmat sempat. Bukti nyoto diparingi sehat tapi kok mboten sempat. Kira-kira rawuh teng pengajian napa mboten? Sak kondure sempat ning mboten sehat. Kinten-kinten rawuh teng pengajian napa mboten? Mboten wong sing sehat karo sing sempat mangkat ngaji be kadang ngarasa-rasen. Apa maning bar-bar asar jam 4 kan lagi udet gaweni kolak. Nggih Bu. Nggih Bu. Mula sak saene rezeki adalah badan sehat alhamdulillah. Tapi pangapunten wonten sing matur jenenge rezeki ya apik nggih. Sak kabehane rezeki pancen apik. Tapi pangapunten pun jelasaken saawon-awone, saelek-eleke, bahasa Sundana sak goreng-gorengna. Iya bahasana Jawa apa Sunda di dia? Oh aya Jawa aya Sunda. Tapi nu Sunda nyaho bahasa Jawa nyaho. Pak apal? Paham pakai bahasa Jawa tenan naon soalna abi tetiasa bahasa Sunda ibu tiasana salit bungkul. Jadi pangapunten nanti bahasana campur sari wae mohon nah sing jawab ya ki lho wong marga dadi bener asli niku Bu saapik-apike rezeki badan sehat. Tapi sak goreng-gorengna rezeki nyaeta harta benda. Tapi sak sae-saene rezeki badan sehat. Bukti nyoto TV-ne 17 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Sofane rega 14 juta tapi bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Sak sae-saene nikmat, sak sae-saene rezeki adalah badan sehat. Alhamdulillah. Nyatane badan sehat, salat nggih saged khusyuk, puasa nggih saged full, mpun nonton sing bolong. Nek sing gadis-gadis niku insyaallah kathah sing pun bolong. Tapi nek prawan-prawan lansia sing status pun murag biasane malah puasane saged full sak wulan suntuk nggih Bu nggih. Alhamdulillah niki nggih nikmat. Soale ngapunten niki khusus kangge ibu hamil, khusus kangge ibu menyusui. Tetep nek sasi Ramadan diniataken puasa dengan cara ketika sahur panjenengan menika daharan ingkang bergizi, daharan ingkang sae. Ternyata bareng kok empun puasa niate empun kawit sak derenge sahur jebule ternyata pas
sedang siang hari di bulan Ramadan, saking bentere cuaca tenggene Cilacap, ternyata niki ibu hamil pun niat puasa jebule lemes badane, maka boleh untuk membatalkan puasa, tapi niate nggone batalaken saddul hayyah, nyambung nyawa. Tapi onten tapine, nek pancen piyambake kerasa lemes, ya Allah niki kula jan mpun niat puasa tapi kok jebule kula badane mboten kuat, kula tak batalke puasa niki niate saddul hayyah, nyambung nyawa, maka di luar bulan Ramadan hanya berkewajiban nyarutang utawi mengkodok puasa. Tapi nek gone batalaken puasa, ya Allah kok nek nyong puasa bayine nyong ya orang minum apa-apa, nyong kuatir karo bayine nyong, malah nek niate ngaten maka gone nyarutang puasa Ramadan plus karo bayar fidyah. Soale pun khawatir karo nyawane tiang sanes, geniku nyawane bayine kiambek. Terkecuali nggone batalaken puasa, ya Allah niki pancen kula pun niat puasa tapi kula kok kuatos mbok ngantos keguguran karena kula niki pancen badane kok lemah banget, maka antuke nyarutang puasa Ramadan hanya mengkodok tapi tidak membayar fidyah karena namung kuatir mbok keguguran, boten kuatire karo nyawa sing lintune. Pramila nikilah kula panjenengan sedaya menawi puasa kok kerasane aurat, kerasane abot, memang diperbolehkan untuk membatalkan puasa karena memang saddul hayyah, nyambung nyawa, kalau memang alasane tepat. Sepindah mangke niki ben boten salah paham, nek pancen ibu hamil kok memang pun niat puasa jebule badane lemes empun boten kuat, maka teng luar bulan Ramadan hanya mengkodok utawi nyarutang puasa. Tapi nek kok kuatire karo janine mbok nganti jere orang minum, kuatir karo bayine mbok nganti nang apa-apa karo bayine, malah gone nyarutang puasa plus karo bayar fidyah. Beda maning pancen anggere bapak-bapak kan boten hamil nggih Pak nggih. Nggih, sing hamil Pak tentara paling niku. Ya Allah. Ambekane biasa mawon Pak tentara, nggih aja ditahan dadak dikempes-kempes nang barang. Boten napa-napa Pak tentara. Kalau tentara badane subur berarti tandane masyarakatnya makmur, Allahumma. Jadi ibu hamil kok memang piyambake fisike kuat, badane sehat, piyambake tetap lampahi puasa, maka jarene kitab namanya Jirimi Iknak, kok ibu hamil tetep piyambake nglampahi puasa karena pun fisike kuat ditambah sahure makanan-makanan bergizi, malah insya Allah bayi sing dikandung pikantuk yazidul iman, saripati iman saka ibuke. Cuma memang fisik orang niku beda-beda. Kadang ibu hamil mawon nuwun sewu, jangankan makan sahur, kadang-kadang makanan sing enak-enak pas lagi meteng be metu maning nggih Bu nggih. Ana sing lagi meteng be ngidame warna-warna, ana sing ngidam kepengin mangan rujak, kepengin ngelus endas lokomotif. Nembe mangan sejel sega be metu maning, wis syukur alhamdulillah bisa mangan sega. Maka fisik orang memang berbeda-beda. Benten malih nek bapak-bapak nuwun sewu, mboten nonton uzur haid, mboten nonton uzur nifas, hamil nggih mboten nonton kecuali Pak tentara. Tapi kan jenenge tiang kakung niku punya kewajiban mados ma'isyah. Gini ku kerja nyambut gawe golek nafkah. Umpami niki Pak, onten tiang kerjane memang berat, kerja kasar, contoh kuli bangunan.
nek mboten mangkat nguli ora ana sing nggo tuku beras. Nek ora mangkat kerja ora ana duit sing nggo tuku lawuh. Maka diharuskan nyambut gawe untuk tuku beras nggo menu buka puasa. Ternyata kerjane berat, ya ngaduk semen, ya mikuli bata, ana maning numpuk bata sewernane. Maka ternyata kerjane memang luar biasa berat. Ketika memang pun niate saking dalem nggih pun sahur, nggih salat tarawih, nggih niat puasa, jebule tengari pas lagi kerja panas srengenge ngentak-ngentak. Nah, bahasa Sunda ana ngentak-ngentak kowe. Apa gue ya panon poena? Ah. Kaheap. Panon poena kaheap. Boleh anak yang ngentak-ngentak bahasa Sunda. Kalau di Jawa kan panas srengenge nganti ngentak-ngentak. Lah bahasa Sundane srengenge ku panon poe. Panon poena kaheap. Wis karep-karep angel ngene ngomong puasa kencot-kencot. Ketaman kon mikir kakeap salah barang. Saale ternyata kuli bangunan nek ora kerja ora nyambut gawe mboten nonton pemasukan. Maka nek sing lanang ora kerja ora ana sing di jangan ora ana sing disayur ya malah suami dosa karo keluarga. Memang pun niate puasa tapi karena panon poena kaheap srengenge ngentak-ngentak. Kowe wong lanang nggone kerja wis lemes banget arep pingsan dehidrasi ketimbang mlebet rumah sakit boleh membatalkan puasa tapi niatnya saddul hayyah nyambung nyawa. Tetep mangke teng sak jabaning bulan Ramadan wajib kangge nyarutang mengkodok puasa. Mulane bener sak sae-saene rejeki adalah badan sehat. Saged puasa niku nikmat sing luar biasa. Soale as-saumu puasane kula panjenengan sedaya rubu'ul iman, seprapate iman. Sedangkan as-sabru sabare kula panjenengan sedaya nisful iman, setengah iman. Kenapa antara puasa karo sabar tingkat derajate niku luwih dhuwur sabar ketimbang puasa? Karena wong puasa wis termasuk dalam kategori menjaga kesabaran. Mudah-mudahan kula panjenengan sedaya tergolong umatipun Kanjeng Nabi ingkang saged nglampahi syariat ibadah kersane pikantuk syafaah dunya akhirat. Allahumma. Bu, niki mendung kepripun? Mboten napa-napa. Umpamane mengko mendung sing mboten kebagian tarep nggih langsung pados daerah sing kangge ngiyup nggih Bu nggih. Insyaallah niki lebetipun mushola Baitul Muttaqin tesi wonten lokasi ingkang kosong mangke nggih menyesuaikan. Ning sakderenge lanjut niki kula mangke niki nampi titipan amanah dari panitia sebab amanah wajib saya sampaikan. Begini amanahnya. Mumpuni kayak surat cinta mesti sing gawe surat kaki nasirin nggih ketenger ya. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk kan meringgani banget kan. Kabar baiknya kami keluarga besar RT 03 warga Margodadi khususnya telah berencana menunggu kedatangan Mbak Mumpuni untuk pengajian bersama di warga Sidamulya sudah sekitar 2 tahun setengah. Kawit ngumpulaken jimpitan bar panen nganggo jimpitan barang ternyata niki Pak. Jimpitan menawi lebar panen dipun kumpul-kumpulaken sudah 2 tahun setengah. Kawit tanggaku meteng babaran nganti meteng maning. Meteng babaran
bubaran nanti metu maning. Ya memprong nunggune 2 tahun setengah. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi. Nah, ki bahasane Kaki Nasirin temenanan ki merewangi sih. Merewangi pembangunan kanopi atau payon latar musola Baitul Muttaqin. Oh, mriki nggih nun sewu serandinipun Pak Yai badhe dipun damel kanopi. Nggih soalé wau panitia wonten sing ngendikaaken alhamdulillah salat tarawih niku dari tanggal 1 sampai Idul Fitri mesti full jamaah bok mentelep nganti tekan jaba-jaba. Tapi anehnya nunang jabar tok orang mlebu sekalian. Nah, kan orang mlebu sekalian ora kebagian panggonan badhe ndamel kanopi. Maka untuk biaya kanopi payon latar, duit infak sodakoh beli kanopinya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Itu tulisan iki gue. Cuma kebablasan gone maca. Non sewu, kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak gendamel kanopi Bu. Kinten-kinten ikhlas mboten? Menawi ikhlas dimulai dulu dari saya. Monggo Mas, pinarak mriki teng panggung monggo. Saking panitia harus saya mulai dulu dari mumpuni. Konek nyong ora sedekah kok tersiar kabar jeri mumpuni Ustadzah Jarkoni. Ngajar bisa ngelakoni. Saya mulai dari dulu saking kula rumiyin nggih dalem nggih donga dinunga pinter banget sopan santri niki santri nyun pandungane Mbak Mumpuni mugi-mugi musolane istiqomah santri-santri mriki padha ta'alume ya dipun paringi kerasan teng pondok pinter nggone ngaji kitab saged beto manfaat barokah Allahumma. Dimulai dari saya jenengan melu persiapan ngerogoh dompet. Sing orang gak dompet utang disit karo sebelahe ngesuk ketemu gampang sarutangi bapak-bapak babinsa ora sodako ya ora apa pak tentara nyoya ngerti ya jenenge tentara paling sebulan gajine kan 5 juta nggih pak tentara nggih itu juga sudah kepotong cicilan dan tagihan sing sabar nggih Pak Babinsa Pak Wahid monggo kotak infake Mas wonten nggih bagian ibu-ibu pangapunten sangat Mbah Yai Pak Haji sedaya nggih dipun tariki sedekah niki kangge kemakmuran musala kita Baitul Muttaqin kangge ndamel kanopi sesarengan pun iringi donga bulan Ramadan sesarengan grup rebana sallu ala Nabi Muhammad. Ya Ramadan jina ilaika bil ghufran ya Ramadan jina ilaika bil ghufran Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana sareng ya Ramadan jina ilaika bil ghufran ya Ramadan jina ilaika bil ghufran Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Inilah bulan puasa bulan suci Ramadan inilah bulan puasa bulan suci Ramadan mari kita lakukan walaupun lapar dan dahaga itulah perintah Tuhan yang harus kita lakukan yang sabar yang takwa yang sabar yang takwa baginya dapat ampunan ya Ramadan zina ilaika bil ghufran ya Ramadan zina ilaika bil ghufran Allahumma
rajana wa sya'bana wa ballighna ramadana ighfir lana dzunubana. Jika telah puasa mari kita menjaga, jika telah puasa lisan kita dijaga, lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa, lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Allahumma sholli ala Muhammad. Nikilah konsepe nek diparingi niku ngucapaken matur nuwun, terima nggih panitia nerima sedekahane jenengan terus ngasih snack karo jenengan. Ke konsep terima terus kasih. Niki gara-gara wau kula nyentil jarene ngirit nggih. Nggih siap Pak Yai. Oke terus ngaten siap kula waos rumiyin. Monggo kotak infakipun tetap kali muter keliling, sedekahnya nggih tetap berjalan, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia pembangunan kanopi musola Baitul Muttaqin ngaturaken agunging panuwun saking sedaya panitia RT 3 ngaturaken saking janjinipun Gusti Allah bilih masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu, bareng wis tukul pitu setiap tangkai cabange 100 ping pitu sama dengan 700. Tesi ditambah janji Allah, wallahu yudha'iful liman yasha. Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki. Bu kula panjenengan sedaya mangke niki sedekah arupi yatra, bentuke duit arta. Mangke Gusti Allah mangsulaken mengembalikan ke jenengan niku mboten bentuke arta malih, tapi saged digantos dengan cara badane sehat, sehate walafiah, putra putri soleh solehah, keluargane do ahli ibadah, semangat nyambut gawe, semangat belajar Quran, keluargane usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tetangga. Niku adalah ganti saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rizki kang beto manfaat barokah. Amin Allahumma. Kalih seneke dibagiaken sing boten keduman nggih nyuwun pangapunten. Kaping kalipun kotak infak nggih tetap berjalan. Niki kula badhe maosaken informasi. Alhamdulillah Bapak Ibu, wonten ing tlatah Sidamulya, Kecamatan Wanareja, Kabupaten Cilacap, ada sekolah MTS plus pondok pesantren Al Ihsan bertempat teng Sidamulya. Tepuk tangan dulu dong. Niki adalah satu kebanggaan bagi kita warga Sidamulya. Ingatase marga dadi wong Sidamulya kuwi warga desa nang Wanareja Slempedan. Slempedan. Lah kok anak SMP plus pondok pesantren
Prau niki napa Bu? Prau apa maning berkah Citanduwi kan kene sering kelelep. Nah kuwe ana prau perek ya sing duweni prau sing pereke dhisik. Nek wis ulih prau perek kecandak gari kanggo nyebrang maring prau-prau sing gedhe. Loh, dikirane pesantren bukan prau. Niki wonten SMP-ne plus wonten pondok pesantren Al Ihsan, berarti kepengurusan SMP langsung kali MTS. Mboten SMP malah Bu, Madrasah Tsanawiyah plus pondok pesantren Al Ihsan. Monggo ingkang sami putra-putrine nembe lulus SD, lulus MI, ben nggone ngajine secara bab fikih. Saking bab dasare ngaji nggih paham bab agama lan pendidikan formalnya tidak ketinggalan. Sebab wonten MTS berarti pelajarannya derek nasional plus niki ditambah pondok pesantren ben ora mung dadi santri kalong. Halo. Ora melu turu nang pondok ngajine mangkat sore baline lebar isa niku diwastani santri kalong. Berarti sing ora ngaji ya ora mukim ora ndon turu nang pesantren ora kalong tapi kampret kowe. Nah mangkat sore bali bar isa kuwi jenenge santri kalong. Nah mumpung niki wonten prau perek nggih MTS nggih pondok pesantren Al Ihsan, monggo putra-putrine sing sami lulus SD nembe lulus saking MI silahkan diajak sareng-sareng ngaos ngaji tenggene pondok pesantren plus MTS Al Ihsan. Tepuk tangan sepida malih kangge kemajuan yang luar biasa tenggene Sida Mulia. Wau kula nyampekaken soale Bu, saene rezeki yang pertama badan sehat, yang kedua adalah anak yang solehah. Bu, didik anak niku angel. Betul. Napa malih jenengan sing pun kagungan putra, wong nyong wingi nembe meteng urung mletek wis mikir. Urung meletek yang wis mikir, kenapa kok didik anak niku susah angel? Padahal kan menungso lahir niku sudah dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Kita lahir niku dalam keadaan sak saene keadaan, Mbak. Pancen ora nana bayi istimewane kaya bayi menungsa. Aginang jero weteng bedi kapati utawi dislameti kebamatang sasi bareng 7 wulan ya digawekna slametan didamelaken daharan diwacakna Quran disolawati didongakna sing apik-apik bareng meletek lahir wis meletek gari lahir. Kullu hulamin murtahanun bi aqiqatihi tutbahu anhu yauma sabi'ihi wa yuhlaq wa yusamma. Manawi bayi lahir umur 7 dinten maka dipun paringi asma ingkang sae, dipotong rambutnya, njur disembelikan hewan akikoh. Kenang apa? Putrane wong Islam bareng lahir umur kawan 7 dinten utawi kawan 11 dinten utawi 21 dinten ken diakikoh karena ternyata wong menungso piyayi jalma apa jalmi urang ente diakikoh wong ora diakikoh berarti masih di dalam pegadaian. Sing gadekna sapa? Wong tuane. Lah bocah wong piyayi dereng diakikoh berarti esin ning jero pegadaian. Disembelikan hewan akikoh kelicire getih adalah sebagai tanda wong tuane nebus putra putri nang sakjroning pegadaian. Niki mendungi mandan temenanan Bu, senajan niki urung tepluk tiba banyu udane, ibu-ibu yang sami di sana, mari kita sami mas tatotum.
menyesuaikan kemampuan. Niki ya panitia niate ndongane nggih dipun paringi terang. Pak Banser, saya minta bantuan Pak Banser. Niki ibu-ibu diarahkan untuk tenggene teras serambi musola yang enggak kebagian taruh Pak. Nggih, Pak Banser mohon izin, sakniki mawon monggo soalnya niki mendunge mandan temenanan. Permisi Ibu yang di tengah, jangan nutup margi nggih Bu nggih. Monggo kita saling partisipasi niki amargi cuacane radi lumayan. Pak Banser, tengah niki ampun diisirin nggih dalan rumin. Monggo ibu-ibu yang sami teng Jawi, Ibu sebelah kanan boleh monggo pinarak teng halaman musola Baitul Mutaqin. Pak Banser monggo diarahkan. Mohon izin yang di tengah jangan mepet dalan Ibu. Nggih, jangan di jalan langsung ke niko latar musola. Monggo. Kalipun sholawati niki grup rebana ngiringi kula sampai mangke tong-tong bleng adzan maghrib Mas. Niki karena ngiringi kula sampai tong-tong bleng adzan maghrib, saya sawer dulu monggo. Nggih nambahi tumbas jaburan mangke tadarus Quran nggih Mas nggih. Matur sami-sami nggih kali disolawati kersane niki ibu-ibu sami mados panggenan sing sakeco. Soalnya memang walaupun mendung belum tentu hujan, yang PDKT belum tentu jadian, yang pacaran belum tentu kepelaminan, yang jomblo pun belum tentu kesepian. Tetap niki monggo mados panggenan ingkang sekeco. Nggih pangapunten sak sekeco kecane amargi panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh melebihi kapasitas. Monggo sami pinarak Ibu tenggene teras serambi musola Baitul Mutaqin, khususnya ugi ingkang sampun nampi snack kangge batalke buka puasa sak mangke. Monggo sinambi maca donga sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut malih. Ya Ramadan jina ilaika bil Qur'an. Ya Ramadan jina ilaika bil Qur'an. Allahumma barik lana bi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Ya Ramadan zina ilaika bil Qur'an. Ya Ramadan zina ilaika bil Qur'an. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Jika telah puasa sebulan lamanya, jika telah sempurna sebulan lamanya, tunaikan zakat bagi fakir dan miskin agar mereka merasa bahagia. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan jina ilaika bil Qur'an. Ya Ramadan jina ilaika bil Qur'an. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Inilah bulan puasa, bulan suci Al-Qur'an. Inilah bulan Al-Qur'an, bulan suci Ramadan. Tadarus tadabbur, mari kita amalkan sebagai petunjuk
بلغنا رمضان اغفر لنا ذنوبنا صلوا على النبي Muhammad ya Rasul pun keduman senek Bu. Alhamdulillah dijogo ngantos mangke rong-rong bleng adzan maghrib. Umpamine badhe dibeto kondur nggih mboten napa-napa. Niki sing mboten keduman senek nggih nyuwun pangapunten genawa judule niki pengajian mandan ngirit modal. Mulane keke petengan niku meneng bae Pak pemenang. Bener ke? Tratagane nggonku kene iki jan ora disogi. Minimal ya diam sentire gue. Memang menungsa niku wajibnya ikhtiar. Kawit ingin nggih pun donga kenampun udan sawah disit kados niku. Tapi kena menungsa kudu mikir menungsa akeh kurange kita hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Mulane senajan ora lampuan ya jane mandan kebangetan jane. Soalnya kan man arafa nafsaha man arafa robbaha. Onek bisa maca karo kemampuan dirinya sendiri berarti bisa maca karo apa sing dikarepaken kali Gusti Ilahi Robbi. Maka alhamdulillah ki udane teka temenanan nggih Bu nggih. Donga sareng-sareng doane Kanjeng Nabi ketika kula pandhasdaya dipun paringi nikmat Jawa niki nggih khusus kangge pambiyantu sound system Anissa monggo dipun kerodongi dhisit niki dimanteli dibuntel dhisit salone monggo. Mboten masalah ora lampuan kadar wis ayu iki. Ya ayu ya wis payu ora apa-apa petengan sing penting ki sing jenis suara tanpa rupa ya kayak gigi. Mboten masalah karena memang niki ngaosek kepingine panitia niku nggih terang padang. Nah, udan temenanan. Yang pertama ketika turun hujan mboten pareng elek-elek udan. Subhanallah. Kayak contoh marga dadi nanggap mumpuni malah udan. Ketenger ke panitiane kaki nasirin kelalen orang balana sempak maring payon. Udan ora nana urusane karo sempake Pak Ustad Nasirin. Udan ora udan wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa barokah. Mulane udane mandan deres sholawatan maning salu ala Nabi Muhammad. Nggih ngapunten sing ngajeng nggih berdiri Bu. Soale niki sing ngajeng niki ngajeng tarub niki ketampuan udan. Monggo sami sholawat. Salu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika.
iksiru wa ghali anta misbahu sukuri. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Habibi ya Muhammad, ya arusal qafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun anta anta nurun anta iksiru wa ghali anta mis sukuri. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Habibi ya arusal ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Sing kenging toyane Jawa, mugi-mugi sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Sing kenging toyane Jawa, sedaya dosa-dosane diangkat kali Gusti Allah. Adabnya saking Kanjeng Nabi ketika turun hujan, pertama mboten pareng ngolo-olo udan, yang kedua kita dianjurkan untuk berdoa. Salah satu doa sing paling gampil ketika turun hujan, Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma shayyiban nafi'an. Gampil sangat dungane, sareng-sareng monggo. Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma shayyiban nafi'an. Sareng-sareng, Allahumma shayyiban nafi'an. Papak-papak ojo ketinggalan. Allahumma shayyiban nafi'an. Mugi-mugi jawah niki saestu jawah ingkang beto manfaat. Amin Allahumma. Bu niki kok udane deres temenanan. Dados kana deres temenanan niki kadose nek ngaji nggih kadose mboten fokus niki Pak. Diiringi kali lep niki
tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Niki malah wonten sing pun jemput niki bojone siapa jajal? Matur nuwun niki sayang anak dan istri tentunya. Niki pun nonton sing dijemput. Jane kula jatah ngaji sampai tong-tong bleng adzan maghrib wonten mriki. Tapi kok ternyata niki jawahe rada banter tenanan Pak Ustadz Nasirin. Pak Ustadz Nasirin. Oh, siapa di Pak Ustadz Nasirin? Loh. Jenengan Pak Ustadz Nasirin. Panitia juga. Ya Allah, niki dos pundi wong udane deres kados niki Pak Ustadz. Monggo kersa kula. Nggih, soalé kok niki pangapunten sanget. Suwantene kula nggih mboten patoso jelas. Senajan niki umpamane amplope kula dipotong nggih mboten napa-napa Pak Ustadz Nasirin. Saestu niki amargi jawahe tenanan banget niki. Lek maringi murah kok disertai angin barang. Niki dalem nyuwun ikhlasipun lho Pak Yai nun sewu dos pundi nggih. Amargi niki ya tampuh-tampuh barang niki. Nggih Pak Yai, niki saestu nggih. Cekapan mawon. Oh, lanjut mawon. Nderek kula mawon. Lah niku sing kula mumet kula niki. Sale ngapunten sangat kok jawahe. Dilanjut napa dos pundi niki sekedap jam pinten. Lanjut subhanallah. Lah niku nek jenengan lanjut ternyata Gusti Allah nggih maringi pirsa alarm barang niku. Nggih, soalnya niki jawahe ageng tenanan. Kita wau kula pun matur niku bukan hadis tapi panci pangandikan. Man arafa nafsaha man arafa robbaha. Nek iso maca karo kemampuan dirinya sendiri, dadi iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Bukan berarti jawah niki Gusti Allah mboten ngridoni pengajian mboten. Justru diantara waktu mustajabah untuk berdoa niku adalah ketika turunnya hujan. Yang kedua, wong sing lagi puasa. Lah niki jenengan saweg saum, saweg puasa, saweg soim sesarengan plus diparingi jawah, insyaallah niki doane kula panjenengan sedaya dipun ijabah. Nggih pun menika jawah sing boten insyaallah doa pun berkait kalian Bapak Kiai Khaironi. Nanti pun bahkan kabar saya dipun astor kok. Bayar mawon. Jadi sangat penting kata sepindah RT 3 mawon pengajian pengajian ini insyaallah jalan ini dari saben berkah. Ingkang nomor kali jalan ini adalah ridho saking ngasane Gusti Allah. Mudah-mudahan saestu kula panjenengan kanthi poso ingkang ping 13 menika kula panjenengan dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Paringan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Saged kepanggih omong taun ajeng dipun paringi manfaat ahlul jannah tumesan yuswa sareng nganti husnul khotimah. Amin Allahumma. Saestu sedherek alih kaliyan halalipun menika pasti panjenengan Pak Ustaz Nasirin sedaya kesepuan Bapak ulama wadang ing tlatah margo dadi sidang mulia. Sakjane kula patah sing badhe sampeyan napa malih iki peringatane juga pasti kalau ini nuzulul Quran angin ternyata pasir ridhonipun Allah dipun paringi jalan. Mugi-mugi saestu sakti bare doa dengan kondur mangke kanthi rahayu kuwi dodo ingkang pisan-pisan kula menapa saged pinanggih wonten sanes majelis. Allahumma usiquna bidikallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa pun berkait kalian akhirnya kiram promo Haji Khaironi semoga sallu ala Nabi Muhammad taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan ainin, hamdan syakirin, hamdan wa ni'amahu wa yuqaddimu
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa amini sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim ala Rasulullah tabaraka wa ta'ala anta isarafatul sirriyal akbar. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وقطعنا كلها ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولمشايخنا ولأستاذنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ورزق لا تنفع وقول لا ينفع ودعاء لا يسمع. رب هب منا الصالحين رب هب منا الصالحين رب هب منا الصالحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة والنار. صلى الله على رسوله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Buk lah, dan buk kartu foto jere. Nah, buk, ya, ya. Saya selaku pembawa acara ini tentunya banyak salah, hilaf, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terakhir kami mohon undur diri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang